Apa nih juga? Oh, ini. Diraira. Pra. Wah.
Jane malah apik ngene iku nek ketok asliku ndak malah bos. Ayo rai bokong tok ae. Kok gawe beruk nyuk. Aku sumpah aku bunek lho. Bunek iki ngopo? Sik. Wis ora? Wis. Hah? Nggih. Ngabdi ning kene yo ngaturke salam. Ayo aku kok seneng. Iya. Aku. Ayo pol bodhemu. Saiki. Anu bar bodomu nyuk. Wah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amma badul. Gobloke. Kok goblok-gobloke? Kok terus tok jujuk iki. Lah biyen pas awalnya pas sekolah ra makat. Wis sekolah bayar pijet. Ora ketok nang kamera, esuk nangkap dhewe. Heeh. Iki ra ono payung ta, Lek? Payunge gek go maesoki lak yo ono anu to. Aku iki nek kudanan karo mamah sok seneni. Lah ngopo? Nek kudanan ngene iki nek karo mamah sok seneni ku ndak anu masuk barat. Nah, kowe mamahi mama sing ndi? Lho nek aku iki lak yo ming siji. Siji ning pirang-pirang. Siji ning Gamping. Siji ning Gamping. Siji ning Condong Catur. Siji ning Sarkem. Lho wah. Hawi Maya. Ora le maya karang le supit kebeneran no. Oke. Iki Dewi iki tekan kene iki aku apa? Ayo gulung-gulung lho. Hayo gek gulung-gulung kok. Ya aku yo gundek kok. Iki yo bunek ya. Apa? Lah yo iki tekan kene iki dinganu. Le selora tanggal loro. Nek aku kuwi selo. Lho. Ah, wis. Dasare hibur masyarakat Temuwuh kene. Wah, desane ndi? Temuwuh. Temuwuh. Temuwuh iki artine apa, Mas? Ayo Temuwuh. T. Nek genah tulisan ngono. Oh, huruf ra tulisan kok. Ayo nek dikit T. T. Ayo wis T ngono. Ya wis terima kasih. Oh terima Ayo kasih. bisa yo. Urut jenenge apa, Bu? Ayo wis terima kasih yo. Apa sambatan yo? Oh. Iki ngopo meneh ae? Oh. Pawange udan. Wah, ayo ta. Isih grimes ora udan-udan iki. Wah, nek iki dipawangi kok maune gemes dadi deres. Anu lek. Wek Rio. Selalu sih suara. Wah, gue bar mangan apa tadi abdi udah takok. Wah, tekerang. Oh, ngombe, ayo ngombe gampang. Oke, Cap. Wah, capek mete. Iya, PMT. Wah, Oh, lho. Tulisane wis ngene lho. Iwan ngombe. Ngombe apa? Ngombe susu. Wah, nganti kaya wis Susune iki gelem. lho. Ora apa-apa kan biyen nom-nom mari yo gagah lho. Gagah. Kowe nek nyuntuk kae aja tok padang tuane. Kowe nom gagah kaya ngene. Tuamu iso ngono kae lho. Arah sudi. Kok kowe ora nganti tuwa ya? Aling. Oh ya Mas, iki adene ngacarane kene iki Ah, mompong anu, tasyukuran. lan Tasyukuran supitan Mas Nanda karo Mbak Vina. supitan dasmu. Woi, supitan lho kabare. Ini dene ngono apa ngono? Acarane apa ngono? Supitan. Supitane sapa? Blokmu nemen. Ah iki ngono kuwi ngomong Iki ora supitan. supitan apa? Ora supitan. Kok ngeyel jajal WA-ne ya iku ndi yo? Kok kowe HP ora gablek kok. Iki ora supitan ya, Le. Apa Mas? Akikoh. Akikoh. Akikoh iki padha wae ra tasyukuran to. Iso. Ora iki anu Mas tasyukuran dawuhe Sang Pinanganten. Oh, gawe sampingan nganten. Ah, sing dadi manten kuwi Mas. Mas Kolek. Sopo? Kolek. Kolek kudu. Dapur murah nyumbang wong. Aku ning Madiang. Mas sopo wi? Nah. Nario. Nang yo bujone. Ayo nyebut nah. Nang yo kuwi bang plecet yo. Ayo kowe mas apa digebuk kita ditekani iki kok. Aku nek tanggone Naryo iki tak dalek yo. Mas Nanda. Mas Nanda karo bojone sapa? Nandi. Pak Nanda. Pot mosok padha jenenge. Ya ora cek jenenge bojone Mas Nanda iku udange tetep Nanda to Mas. Ya tetep nom-nom iki awale tetep ana jenenge dhewe. Mas Nanda karo Tukiyem karo Tumirah ngono ya sapa ngono lho. Ketuan. Ketuan. Kuwi Tugiono. Kuwi jeneng lanang. Sapa ngerti nek kaya kok sodomi seleraku. Domi ya. Oh kayak gitu. Heeh.
Iya nek sudah. Iki tas syukuran. Pinganan. Pinanganten. Nah, pinanganten Mas Nanda karo Mbak Vina. Mbak Vina. Oh. Dongake sing luwes tuwa. Nek yo golek duit neh. Aku ora kompromisi ngono. Ya kan wis. Kampilnya ora mesti sing tuwa sik sing tiba. Sing enom ya tiba. Ayo kok padake kampil. Mbok menawa kowe Ora kuwi yo menungso. ki ngaturke panuwun ki wong ngene iki. Nyuk. Nyuk. Lah kene ayo gone ayo pindah-pindah jebare semene ade meneh kene terus ki. Nek pindah ki yo ngabari kancane. Ya engko tak Sherlock. Ki ngaturke dedonga Mas. Amin. Urung. Kanggo Mas apa? Nyok. Hei, Wah kok kaya siluman to kowe. Jan katong catura malah kok demit man. lah iki diane demit ya. Iki Mas Nanda karo Mbak Vina. Vina. Muga-muga dadi keluarga sing sakinah. Amin. Warahmah. Tullahi wa barakatuh. Al-Fatihah. Iki ora tahlilan. Aku manut cangkem kok. Kowe gak donga apa-apa. Oh iya, begini ya, sampai nganten di ingkang keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Iso kaken-kaken inen-inen. Amin. Cepet lek diparingi momongan. Amin. Kok kakek-kakek ini buyute melu ora? Ya maksudnya nganti sesuk tekane tuwa hanya maut yang bisa memisahkan. Oh, kok cerdas lu digare Aku bumi. yang sambatan apik Mas. Wah, ini kan disambatan apa? Iki sambatan kok. Lho. Dhewe gawe apa kalangane gek ing sore kok. Wah, ayo ora ono tarupe bareng. Ning kamu gumu lho. Piye? Jajan kono iki do tanggapan. Wah, Kencono anu saka awal tekan kok mung sambatan. pan ya iya. Saiki apa meneh iki jadian kok banget iki ning daerah Jogja utawa Sleman barang. Sleman. Kuwi jenenge do disingkat-singkat kok ora? Heeh. Nah, apa sih ono TM, Turangga Muda, terus PA. Apa? PA yo apa? Ono sing ngerti lah. Panjianom, ae mesti do delok ana sing event-event iki. Heeh, Panjianom. Ono PBB. Persatuan Baris Berbaris. Kuwi ora. Bulan bintang. Ora pakai bulan bintang. Kuwi ono lho jenenge. Kuwi daerah Sleman bar ngono kae. Tempel kae. Putra Barong Budaya kuwi. Putra Barong. Oh, oleh dunia ada PBB lah ya. Persatuan Baris Berbaris. Ah, saiki. Iki lho. Singkatannya apa iki? KA. Lah KA iki apa iki? Kencono anom ning Ngawur. apa? Kereta api. Oh ayo KA lho, KA, kereta api. Nek stasiun-stasiune lho ono KAI, kereta api install. Oh, install wae Indonesia ya. Iso diganti wae yo. Indonesia. Oh, apa? Ganti apa? KNOA. Kenoa. Kecoa. Kacau. Iki anu KA iki jeneng Kencana Anom, Mbah. Yang begini do merisani, do mengapresiasi Jakilan. Kencana Anom yo tepuk tangan sih buat Kencana Anom. Ah kok men sithik. Andelok dene wis do golek hiburan. Iki do ngopo iki? Iki ono apa iki? Bagi ora kender-kender to. Ora kender iki. Sing inti iki. Oh sing ini. Akhir ra ini. Awake dhewe iki lak mung partai tambahan. Oh, partai tambah. Bali wae. Lho sik ngesake SPC. Yo wis yo monggo Kencana Anom iki monggo diparingi laris. Ngesake SPC. Monggo Kencana Anom iki diparingi laris. Diparingi. Tanggapane ado-ado Mas. Aduh. Aduh duit kan diwe iki. Ado-ado ling ngorek Mas. Wah, berarti patang sasi ning kene. 5 wulan meneh ning kene. Wah, yo Kencana ya. Lah aduh. Ha iki do foto sih. Kerukunan itu kebersamaan ini gotong royongnya ya Mas. Oh sik. Iki bae nek bapak iki si suprek iki ana supri. Suprek oh. Sudah kene tekan iki ora ono iki komen sambatan terus lagi joget ya. Seripau ya? Suprek kuwi lho. Suprek, supri. Oh itu iki. Mungkin aku wis ketemu ning mburi iki. Mungkin nganggo klambi putih ngono. Oh, nek lak dumori to. Oh, kan apa kaos putih ora ae putih. Kowe men muni kain putih. Nek kaos ayo men tekan kene nek. Kok mori lak saka dhuwur kan kene to? Apa menawa dadi resi barang Heeh. Sik idone kene sik. Idone kene sik. Ayo dhewe maju. Iki
1 2 3 4 5. Iki do melu. Kancane ning kono wedok ning kene melu latihan ora iki? Rombane ngono. Berarti dia pisahi. Bisa, wes aku serang kanca kowe saiki. Ora kanca Aku nyumbang wae. Hah? Padake. Nek bali dhewe ya. Hah? Nek bali dhewe-dhewe. Oh, dhewe-dhewe banmu tak gawa siji. Yo, cetek mingkanane yo. Lah, mobil kecono ana. Dados.
jeket kaya wong limbo Mbak Kasro. Ayo diperangke yo jagone sing endi. Ah dipijeti Mas. Mbak Kasro Mas. Yo. Ora gerak lah. Witing klomp